Kula badhe nerangno penting asline. Jenengan mungkin semerap winginane video kula niku viral. Niki hukum sing kula pendet, kitabe kula beto. Kula kan nyampeaken ngeten. Salah satu gelar yang khusus diberikan kepada Kanjeng Nabi niku adalah gelar Habib. Habib niki gelar sing khusus diparingaken ten Kanjeng Nabi saking Gusti Allah. Dan niki sing dawuh Gusti Allah ki ambek. Ngoten. Niku viral ten media sosial. Lah kula dibuli, kula dijepri mbek golongane wong-wong nih. Apa ada dasarnya? Di Quran nggak pernah ada keterangan niku. Kula matur. Nopo dawuhe Gusti Allah niku harus ada di Quran. Kathah dawuhe Allah mboten wonten di Quran niku kathah. Contohnya kaya hadis qudsi. Niku dawuhe Allah sing mboten ditulis ten Quran. Termasuk dialoge Kanjeng Nabi niki ambek Gusti Allah. Ngeten ceritane niku. Niki kula waca titik-titik nggih. Ketika Rasulullah niku sampai ten langit pitu, ten Sidratil Muntaha, niku wonten hijab sing mboten saged ditembus. Antarane hijab sing satu dengan yang satunya niku masyirata khamsamiati amin. Iku butuh perjalanan 500 tahun. Antarane hijab yang satu dengan hijab yang ini niku butuh perjalanan 500 tahun. Jadi ketika Kanjeng Nabi niku sampai ten Sidratul Muntaha, munggah ten ngersane Gusti Allah, niku pun kata hijab sing mboten saged ditembus. Sampai malaikat mboten sanggup. Lah sing saged nembus cuma Kanjeng Nabi. Temrikilah malaikat Jibril matur ten Kanjeng Nabi, lak derajate Kanjeng Nabi niku di atas segalanya wis dibanding malaikat. Dadi sing saged melampah ten ngersane Gusti Allah niku nggih Kanjeng Nabi ki ambek. Nah, singkat cerita, nalika Kanjeng Nabi niku minggah ten ngersane Gusti Allah. Nah, terus kepanggih Gusti Allah ngucapaken at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna sak piturute. Gusti Allah matur ngeten niki. Kula wacane niki. Jane jenengan paham. Jane mboten salah paham. Paham enggak salah paham. Tiang lak salah paham, wah bahaya niki. Tiang lak salah paham niku bahaya. Lah ketika Kanjeng Nabi niki kepanggih Gusti Allah, fakharran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajidan wa kallamahu rabbi inda dzalika. Begitu Kanjeng Nabi kepanggih Gusti Allah langsung sujud. Tangi sange sujud omong-omongannya pertama kali niku wau at-tahiyatul. Samantune niku Gusti Allah niku matur ngeten ten Gusti Kanjeng Nabi. Niki faqala lahu ya Muhammad qala labbaika. Begitu kali Gusti Allah disapa, jawab Kanjeng Nabi, nggih ya Rob, nggih Gusti. Qala sal, jaluo sak karepe sampean. Jadi Kanjeng Nabi langsung ditawari, apa sing sampean suwun ngoten. Lah sampean kira-kira njaluk apa ya? Apa sing sampean tuwun? Jawab Kanjeng Nabi nih. Faqala innaka ittakhadta Ibrahima khalilan. Jenengan sampun maringi Nabi Ibrahim khalilan kekasih. Wa ataitahu mulkan aziman wa kallamta Musa takliman.
Jenengan sampun maringi keratonan sing agung dumateng Nabi Ibrahim. Jenengan maringi Musa saged mirengaken dawuhe jenengan. Wa Musa takliman. Wa taita Dawuda mulkan aziman. Walan talau hadidan. Jenengan maringi Nabi Dawud keistimewaan yang luar biasa. Wesi iso lemes, angin iso mandek. Nabi Dawud kan terkenal suarane gemblegar. Sak piturute sampai gunung mawon tunduk. Lan jenengan maringi Nabi Sulaiman mulkan aziman, keratonan sing agung. Sampai Nabi Sulaiman wa syakharta lahul jin wal insi wasayatin, sampai jin menungso setan tunduk ten Nabi Sulaiman, sampai angin tunduk ten Nabi Sulaiman pun. Niki suwe ceritane, lak diwaca kabeh gak mari-mari nih. Nah, jenengan maringi Nabi Isa kitab, maringi Injil Taurat sak piturute, saged nguripaken wong mati, penyakit wuta baros sak piturute. Ngoten. Wal Injila wa jaltu yubriul abrasa akmah wal abrasa wa yil mauta sak piturute. Nah, kula mboten nyuwun napa-napa ten panjenengan Gusti. Kula cuma nyuwun setunggal ten panjenengan. Apa? Kula nyuwun slametaken umat kula benjang dina kiamat. Dadi sing disuwunaken jenengan. Nikilah akhirnya Gusti Allah mariki syafaatul udmah. Syafaat paling gede besok dina kiamat niku syafaate Kanjeng Nabi. Lah, temriki sing dadi masalah sing kula terangaken winginane. Lah, ya napa niki? Nah, niki faqalallahu taala qad ittakhadtuka. Nah, niki. Qad mlebu fi'il madhi lho. Qad ittakhadtuka, temen-temen ngalap ingsun kan ing sira. Temen-temen sampean tak dadekno habiban kekasih. Habiban itu kekasih. Benten ambek muhibban mahbuban. Muhibban niku nyenengi, mahbuban disenengi, tapi Kanjeng Nabi habiban. Disenengi, nyenengi, kekasih. Dikasihi, mengasihi, kekasih. Mulai teko malaikat, mulai teko Allah, malaikat kabeh ngasihi Kanjeng Nabi. Habiban itu mengalahkan segalanya dalam urusan kasih sayang, cinta. Ono wong muhibbin niku mek nyenengi tok. Muhibbin, ono mahbubin disenengi. Tapi lak Kanjeng Nabi habiban, disenengi, nyenengi, kekasih paling utama. Kekasih loh nih. Lah kekasih ya berarti dikasih, ya terkasih. Bahasanya paling enak niku mengasihi, dikasih, terkasih. Ngoten mawon wis. Dicintai, mencintai, dicintai, tercinta. Paham maksudnya? Habiban, tercinta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku habiban, tercinta. Sapa sing duwe julukan habiban? Lak mboten Kanjeng Nabi. Nah, qala ar-rawi wa huwa maktubun fit Taurat. Keterangan iki juga ditulis di kitab Taurat. Bahkan Gusti Allah matur kiyambak Muhammad Rasulullah Habibullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku Habibullah, kekasihnya Gusti Allah. Ai habibi, kekasihku Habibullah. Jadi sampeyan nak memahami habiban niku mencintai, dicintai, tercinta. Apa ya bahasa ya? Mengasihi, dikasih, terkasih. Jadi habibanu terkasih pun. Isine terkasih ku ya dicintai, ya mencintai. Kanjeng Nabi sampai cintai, Kanjeng Nabi ya cinta jenengan. Kanjeng Nabi dicintai Allah, Kanjeng Nabi ya cinta nang Allah. Berarti Kanjeng Nabi tercinta di atas segalanya. Saged dipahami? Gak paham gak apa-apa. Nah, wonten malih niki kathah. Kalau terusaken kedik. Cek ni sing tanglet tirose kula mboten wonten dasare. Wonten dasare.
Dan iku dawuhne Allah. Waktu perjalanan Kanjeng Nabi Isra Mi'raj didhawuhaken langsung kali Gusti Allah, ittakhadtuka habiban. Maka nonton tiba niku mboten wonten embel-embel Habibullah, Rasulullah, Nabiullah sing ten serakal niku. Langsung habiban. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Niki ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Didelet diterah sholawatullah alaika, berarti Nabi, Rasul, Habib dadi situk teng Kanjeng Nabi. Dan niki mboten saged dimiliki lintune. Ngoten. Pun kula terusaken jenengan jane tambah paham malih. Lah niki julukan Habib niku lebih mulia daripada Khalil. Khalilan niku nggih kekasih, tapi Habib lebih mulia daripada Khalil. Ngoten. Napa? Nah, niki. Begitu Kanjeng Nabi mudhun kepanggih kalian malaikat Jibril. Nah, kan malaikat Jibril mboten saged ngantar Kanjeng Nabi teng inggil, mudhun kepanggih kali malaikat Jibril. Niki malaikat Jibril matur ngeten. Faqala. Niki malaikat Jibril. Hayyakallahu bima lam yuhayya ahadan min khalqika la malakan muqarraban walan nabiyan mursalan. Enggak ono makhluke Allah sing dihormat kaya dening panjenengan. Sinten man ahadan setunggale mboten. Mboten wonten Gusti Allah menghormat kados Gusti Allah merhormat panjenengan. Sinten mawon mboten wonten. Min khalqi saking makhluke Allah. Baik itu la malakan muqarraban wala nabiyan wala mursalan. Mboten wonten. Baik itu malaikat, nabi, rasul mboten. Cuma jenengan Kanjeng Nabi sing dihormat Gusti Allah kaya ngoten. Niki sing kula maksud julukan khusus teng Kanjeng Nabi. Sampai samonten hebate Kanjeng Nabi. Waqat balaghaka maqaman, teman-teman tumekoh ten panjenengan maqaman derajat lam yasil ilahi ahadun min ahli samawati wal ardi. Enggak ono sing tutuk makom kaya ngene. Gak ono sing tutuk makom kaya ngeten derajat kecuali panjenengan. Situnggal mawon ten langit bumi mboten wonten. Berarti cuma Kanjeng Nabi. Saged dipaham. Nah, niki akhirnya wonten sing matur, lho, tonggoku iku lho jenenge Habib. Jenenge ancen Habib. Lho gak masalah, lak jeneng mboten apa. Sampeyan nggawe jeneng Habibur Rahman, Ahmad Habib mboten apa. Wong nggawe jenenge Gusti Allah angsal kok sinten Abdullah, Abdurrahman mboten apa. Jeneng gak apa-apa. Niki gelar dulu. Ngerti ya? Dulu kan. Contoh mana? Sampean mboten nate kuliah. Mboten nate sampai ten perguruan tinggi, gak duwe titel blas. Moro-moro sampean ditulis profesor, wani sampean. Paham? Profesor niku julukan, gelar. Sampean mboten nate haji. Wani moro sampean tulis wani sampean. Gak oleh digawe lak gurung sampai jenengan mencapai derajat mriku, gak tahu kuliah, gak tahu apa, gak tahu ngene, moro-moro profesor doktor teko endi? Apa maneh sing julikan langsung teko Gusti Allah. Tanpa oleh julukan teko liyane moro-moro gak oleh. Contoh maneh, sakai contoh jenengan paham. Sinten sing nggada julukan sultan? Lak Syekh Abdul Qadir sih? Sultanu Aliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kabeh wali nukoba nujaba abdal autat niku kepawai wali sultane ten Syekh Abdul Qadir. Sinten sing ngangkat? Sedaya wali oleh ilham teko Gusti Allah. Ilham niku isyarah dari Allah ke wali.
menawi wahyu niku isyara dari Allah tenah Nabi. Oleh ilham, kabeh wali oleh ilham. Lak sultan niku Syekh Abdul Qadir. Sapa sing rupa wali? Lah saiki no gampang kayak julukan wong iku sultan. Ana sing sultanul qulub, sing sultanu iki, sultanu iku, moro-moro dadi wali kutub, dadi sapa sing kayak julukan? Ayo. Lak Syekh Abdul Qadir sing kayak julukan wali kutub, sing sultan alia, para wali sing oleh ilham teko Gusti Allah. Dadi sing gak ada julukan sultan alia sinten? Syekh Abdul Qadir. Sing gak ada julukan Habib sinten? Kanjeng Nabi. Sing duwe julukan profesor doktor sapa? Ya sing wong wis kuliah oleh gelar wonten urutane. Sing oleh julukan haji sinten? Sing mari lunga haji. Paham sampean? Kurung lunga haji nang kepanjen etan ae kok moro-moro kono wis lunga haji balik-balik nang masjid lah padha ae ya. Mboten ngoten. Dadi lak sampean nggih jeneng Habib mboten napa. Tapi lak sampean nggih gelar mboten angsal. Saged dipaham niku. Niku cekne tambah jelas. Amargi napa? Napa mawon lak didasarkan ilmu niku insyaallah selamat. Ngoten lak mboten dasar ilmu. Wa yadzubillah min dzalik. Gawe karepe dhewe. Niki jawaban kula dumateng tiyang sing nang letaken ana dasar kitab ya. Ngoten. Dasar kitabe jelas. Mboten usah kitab ageng, sampeyan tingali ten kitab Dardirul Mi'raj. Temriku wonten keterangan, wonten cerita perjalanane Kanjeng Nabi teko Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa, saking Masjidil Aqsa ten Sidratul Muntaha. Temrikulah jenengan bakal nemu Gusti Allah matur ittakhadtuka habiban kama ittakhadtu Ibrahim khalilan. Dadi lak pun ngeten iki jenengan pun paham, lak Nabi Ibrahim julukane Khalilullah. Sampeyan gawe jeneng Khalilullah angsal. Sapa jenengmu Khalilullah? Mboten napa, tapi aja gawe gelar. Ngoten. Sami kali jenengmu sapa Abdullah angsal, tapi sampeyan langsung gawe gelar pangeran gak oleh. Sapa jenengmu? Robbi pangeran. Wah ngawut ae. Aja sampai sapa jenengmu Tuhan. Aja sampai mboten sae. Ngoten lho. Krana iku gelar niku mboten angsal diperuntukno sinten mawon kejaba sing duwe hak, sing duwe gelar. Ngoten. Mugi-mugi jenengan paham terus saged hati-hati. Kula mboten istilahe nyalano sinten-sinten mboten. Kula menjelaskan itulah kesucian Rasulullah. Mendapat julukan sing langsung teko Gusti Allah, sing disampaikan langsung kali kanjeng. Bahkan malaikat Jibril niku sampai mengatakan hayyakallahu, Gusti Allah menghormat engkau yang tidak pernah Gusti Allah menghormat siapapun selain engkau. Lan derajat jenengan niku sampun tumeka sing satu pun tidak bisa mengguli derajat jenengan. Langit bumi malaikat nabi mboten-mboten sing saged. Maka jenengan muji syukur dadi umate Kanjeng Nabi. Mugi-mugi manfaat barokah. Jenengan paringi panjang umur, sehat walafiat, selamat dunia akhirat. Al-Fatihah.